Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channelku ini. Untuk kali ini kita akan melihat penampilan Warok Wahyu Cipto Budoyo yang live di Drandan Bojonegoro Keduk. Untuk keseruannya mari kita lihat bersama-sama. Kang Tuhu Patesi Darsono Paniti Laksana pagelaran seni ing dalu menika ingkang tansah bagya lan mulya. Subrabah dumateng pamirsa budaya Sutrisno kadang seniman Sriwati ingkang rinten dalu tansah mamardi mardawaning budaya luhung ingkang satuhu kinurmatan saha jinaken ing manah. Memuji dening Gusti Kang Maha Kawasa awit nugraha ingkang dipun aturaken dhateng kula sak kanca saking paguyuban seni Warok Wahyu Cipto Budoyo sengganen campur sari ngadirja satemah dalu menika saged nuhoni napa ingkang dados pamundhutan saking kadang-kadang paniti laksana pagelaran seni ing Drandan Bojonegoro Keduk. Mugi-mugi kanthi adicara menika saged ngraketaken pasdherekan anggenipun duduh mekar ngrembakakaken budaya Jawa. Ngengeti wedal ingkang sampun sawetawis dalu kepareng kula handherekaken sugeng hamirsani ngantos paripurna Wahyu Cipto Budoyo. Arum arum burat wangi lir panjaran sari arum arum burat wangi lir panjaran sari lintang kembang tawan dedange wulan kekalan gerlap gerlip kaya sutya buka bronto asmara dasar angin gowo waki puspo atutut rasa arum arum urat wangi lir panjaran sari arum arum urat wangi lir panjaran sari. Kumandanging solawat hangiringi rawuhnya sang Subha Manggala ingkang murwakani para paraga anggenipun hamakarya Wahyu Cipto Budoyo. Kalamun qadimun layu malu sama'uhu tanazaha angkauli wa fi'in wa niyatin hi astafi min kulli dain wa nuruhu tamilun li qalbi
dadali wahai roti lo cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi wanita diperkosa kaum priya padha disiksa akeh wong kerja beksa berbanake sanapati tangga sapa wong Jawa kang tatung pondo tepat kita marang pondo lamun kodipun lan malu sama naza engkau di wafinin maniatin bihi astafi min kulidai wa nuruhu dalilun li qalbi dadali wahai roti lo cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa kek wong kerja beksa ngurbanake sanapati tangga sapa wong Jawa kang tatung pondo sepahitan marang pondo lamun kodipun malu sama karena engkau lin wa fi'lin maniatin bihi astafi min kulli dain wa nuruhu dalilun li qalbi dajalin wahai roti lo cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa kek wong kerja beksa ngurbanake sanapati tangga sapa wong Jawa kang atung pondo mergo ikat marang pondo lamun kodipun lumalu sama naza anpauli wa fi'lin waniyatin di astafi min kulli dain wa nuruhu dalilun li qalbi tajadi wahai roti unining fetut
Sejatine urip iki urip ana alam donya prasasatmu mampir ngombe mula sira aja lina karya marga kang utama tumuju marang swarga lan ana ukara kang luwih utama kajaba donga karana sarana nyinaket dhateng Gusti Kang Maha Kawasa alon-alon yudha Sadya lampah ing tumuju pralaya mapati wis magati Widya Laya hoa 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 op a boy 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 op wa Tuku kasak mlaku ngetan sentak mah
silakan.
Raja ngalengka diraja Rawana raja arane gawe geger nyolong cinta Anoman cancut tumandang nalika wis dadi awu kobong gedhe jroning praja Solah kridaning sang Parwarok pindha prabancana ayo budal co ho a ho a oh ha Parcer bapak ya kanton wajane sikro matek aji pamling supleret sangke dirgantara ayo kabeh mau ora perlu dikaturi janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku uga tadi duduni ra kena prawani tak enteni rangane biyen kula sliramu wis tak atur
Wong letra tabuk kendang sentakan. Esok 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 ora popo. Ayo aku broto. Ayo. Wong letra cokot ulo sentak cok. Esok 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 ati sekop sekop esok esok ora popo. Ayo semua balik klub kita. Oh ah wah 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 wah. Oh sentak cok. Bang musrahino, bang musrahino, srenging ini muncul sunar sumumpuran. Bang musrahino, bang musrahino, srenging ini muncul sunar sumumpuran. Cicit cuit cuit, cicit cuit cuit, cuit rame soro ocehan. Bang musrahino, bang musrahino, senging ini muncul sunar sumumpuran. Bang musrahino, bang musrahino, senging ini muncul sunar sumumpuran.
dikaning asmara sun kayumyun ring hatiku yen cawata delilah nono kakak tak kunduk akale jungkir negara kentir makmume kentir ayo putar
atinde kafir uripe sluku padhoki ilailo sirama menyang Solo lek olehe payung utuh wong mati ora obah yen upah mateni bocah yen urip golekno duit
lilo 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 ledo menelo anakku anakku sing bagus rupane yen nangis tak ilang bagus Ayo deh, futsal, ayo, ayo deh, rampung paparan hati. Asoy. Iling-iling sira manungsa dalan estri enom lan tuwa saben dina padha iliko kapan-kapan nopo timbalan kang moho suci gelem ra gelem bakal mati kisah titik penganggon putih yen wis budal ra iso muli tumpakane kereta dawa rodane papat wonten tungsa tutukane omah tuwa tanpa bakal tanpa ploso Humaira ana lawane turu dewi ra ana katane ditutupi anjang-anjang dikuruki disiram kembang tonggo-tonggo padha nyawang tangisi kaya wong kembang yen ajine arah-arah iku pertanda yen dipate kurang Sagya para pamirsa budaya sutrisna ingkang satunggal bagya mulya inggih menika gelaring langan suka seni warok saking Wahyu Cipta Budaya temtunipun Purwa Madya dumugi usana kathah kekirangan kathah kalepatan kula sak kanca boten saged netepi riganing budaya. Demikianlah penampilan Warok Wahyu Cipta Budaya. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.